Adur Koma guru kongso Oh Tatakadya buntulo Warpan dreteng durang desti Rakata ingkang dwadya layu sabe Watatita lagi wae aku mbudhalke para wadya balaku saka negara Ngawangga lah kok iki kepapak munyuk putih sapa jeneng yen takon marang aku Hanoman jenengku kali takon wis sapa ya pangkatku Tumenggung jenengku Tumenggung Dendopati ayo Hanoman mara gage nyimpang ngiwa utawa nengen aku bakal munggah ana madyaning Gunung Swelogiri mengko dhisik yen arep munggah Gunung Swelogiri niatmu apik niatmu becik monggo ning sajake delok modelanmu wae kowe wis wong sing ra bener mula kowe lungguh ana kene mengko yen panembahan Begawan Kesawa Sidi wis ngantukke yen to kowe munggah ana Swelogiri sak wadya balamu aku nglilani weh becik weh baliya piye tinimbang bali wirang luwung tak tohke nyawaku maju apa ora ngaso yo opat kapit karo buntut wotapangin kekejra maluk branjangan tanganku ndaran nggon dadamu ramutah